cukup manis aja gue. Boleh latih gak kemana? Oke. Enak. Enak kan? Enak. Oh, enak tenang. Nah, gitu. Lajari rasa kebersamaannya tetap terjaga biarpun geletaan. Wong aja yo kesel mari ngade jajan kok. Mari njagae jajan sak adae. Ngono lho kok napa iki? Iku lek segone sik pas tutup pirang nganu kok. Oh nggih. Ya wis lah. Turah kanan jero yo oke iku yo le yo. Sandingane kon ngresna. Ku mboke lali mati. Iya ta. Tadi cek gak dadi tukang pijet tok le. Dadi tukang pijet ae blaene. Oh, tukang pijet tradisional ya tukang masak ya tukang jajan ngono lho. Ya bakul. Apa? Lah iya bakul jajan bakul nek warung ya bakul to. Sembarang dinyangi dising. Sembarang karo. Sana. Iku dilawuhi pisan nah. Cekone apa sanggup? Nyicil mah. Tapi lawe mateng apa ya? Oh ya, wes mari ndak lawe ya. Nanti kresek bisa. Win, iwak e win. Mine ku. Apa? Iku Mbak Sami wes nyeceng lawu iki kok. Ya iya ta. Oke. Lah iya. Aku mah dikabari jarene ono duit teko jarene sapa ndut. Tiba no undangan. Ya iyalah, lho cedek bokongmu. Iku keri wae. Nah, iku anu ngaben iki to. Lah napa? Napa nek? Ya ora apa-apa. Apa? Oh. Enggak apa-apa iwake bareng. Apa Bin? Teko sapa? Oh, Depi. Lho kok Depi? Hah? Nggih, Depininga. Depi. Teko sapa sih kok Depi? Dani. Dani sapa? Dewi Wawan. Dani Wawan. Oh, iki lho. Lho wis entek. Teko Pak Mimi. Pinggi-pinggi. Meme iki. Iya ta? Lho. Mimi Wawan. Kapan yo? Sopo sih? Konco sapa? Dewi Persan. Dewi.
Bibin. Ya berarti kenal Mbak Bibin. Asine kenale Mbak iku lho. Sampai kok jenenge? Kancamu lho. Dika? Iya. Aku arek ora ngro. Sing sapa? Iki sing Rabi. Lho. Ora sing Rabi sapa? Sing dikabari jarene genduk sing kabari kok bek dhuwit jarene ngono. Duh iso apa tiba-tiba undangan tok. Tapi aku ora oleh yo. Alhamdulillah rere ka oleh krono ra duwe duit. Oleh no lek terus-terusan undangan yo nangis. Kadhe duit kali. Sing wis komplit ya? Bayek-bayek. Komplit. Iki wae terus. Liwatane. Iki wae iki lho. Kak, sik to, Kak. Kono wae.